Lijo ki jane wis padha yakine, Mas. Padha yakin seneng. Kono yakin gelem, aku yakin moh. Oh, wis dadi kowe doyak-doyak Mas Dalijo. Mas Dalijo. Aku numpak motor sing angger dienggo pamit mati. Apa kuwi? Weh, aku ki ndek motor. Pak motor ki nggo pamit mati. Heeh. Motor apa, Mas? Wis tak anu ngono. Pareng nyuwur pamit ngono. Jreng, pareng glek. Oh ya kuwi mogok. Tak selaping 7 ki ra iso nututi sampeane. Berarti motor sampean ki motor kerasanan. Oh, motor. Lah apa? Sampean ngono. Motor. Ngomong Mas. Aku ki mau diuyahi aku malah aku ki wedi kok ya malah. Kula niku numpak motor ning angger dienggo pamit macet. Oh, mobil to. Pit motor. Motor karo mobil ki beda. Sepeda. Motor cilik ngono. Mobil. Mas Dalijo. Nggih. Iki mau kok dirate kok ngantek mlayu-mlayu jare sampan. Uber iki apa? Ngoyak, mengoyak. Kok mengoyak rate ki ana apa? Rate kuwi tak ubah. Aku ora ngubah. Ora ngubah rate aku. Aku mengejar. Aku arep ngomong ora. Mama Mas. Kok sik, oh iki wedi karo sampeyan kok ngomong karo sampean. kali sampeyan. Aku jane ora wedi mung gila, Mas. Loh ya toh. Pokokan pola. Apa to iki? Mbah aku ora mudeng ya, Mas. Bul kumbal gambul. Apa to iki? Donga. Gambule kumbal mumbul. Semprong bolong buntu alu. Atos watu empuk tahu. Ya apa to, Mas? Apa to iki? Salakat. Kayune kayu jati. Nek wong ayu mlebu ning ratih sing tak sebut Obat. Jabang bayine Rina lawan Ratri. Ana ngapa, Mas? Dalijo. Aku malah mbok sebul, Mas. Ah ya ampun keliru ya. Lah, kowe iki maca sing mbok sebul aku kok. Sampeyan iki aja ngedang-dangi rada rono. Ben ngene. Nah ngene, Dik. Nah, Ratih iki gila karo sampeyan kuwi. gombal lho kok kowe enak. Aja ngedang-dangi. Gombal gambule mumbul. Empuk watu atos tahu. Lho paring.
Gerake piye? Piye gerake piye? Ora piye-piye. Salah katur. Gua arep salah katur ping 12. Wo, ciblek iki tenanane, wah aku kadung tak oke. Ora, sampean ki asline kepiye? Sampean asline kepiye? Aku jatuh cinta karo Rati. Loh, Ya ngene kok. lho Mas Dali. Mas, jatuh cinta ora gur karo aku. Karo Deni iki bareng Deni iki ayo Ini diyak. yo bar WA karo aku. Loh, Sampean diwak piye, Dik? Di WA. Kae iki WA-ne nyasar. Sayang, Loh. sesuk aku tunggu ning nggon perapatan. Loh. Asline sampean ki saiki karo sapa? Jojo ibu-ibu. Ngene iki ya malah wis melayu. Mas. Babu. Yaksa wadon murang toto. Mandi. Gambule mumbul-mumbul. Terus, Empuk tahu atos watu. terus, Semprong bolong buntu alu. Kabeh wong Terus? Katur. lo kurang. Apa ora mandi? Bel. Orang mandi keprimen jajal miki baleni maning sepisan maning jajal. Sing nang nyontek WA donga-donga Iki WA-ne. WA-ne jajal. Loh, mbul gumbal gambul. Ya benar. Gambule mumbul-mumbul. Benar. Semprong bolong buntu alu. Benar. Empuk tahu atos watu. Benar. Salah katur. Loh, Kurang. lagi enak. Kurang anak tilkontal. Jebule sepangkal. Wah, lah nek mu WhatsApp ki sekali dadi WhatsApp ping pindho keletan liyane. Lah kan. Ora tak waca iki. Nah. Ngene. Baleni. Ngene. Baleni. Tilkon aku. Kowe menah. Baleni. Bul gumbal kambul. Iya, Gambule mumbul-mumbul. Empuk tahu atos Iya, watu. betul. Semprong bolong buntu alu. Iya. Salah katur. Tilkontal kantil. Iya. Tilkontal kantil. Ada Tilkontal kantil. Tilkontal kantil. Apa? Tilkontal kantil. Kowe iki apa? Kowe ngopo? Rumah sakit. Oh, saiki aku ngerti, saiki ngerti. Sekangkal. Saiki aku ngerti. Ternyata Mas Dalijo Ternyata jebule Jebule? Mas Dalijo ki pengen seneng karo panjenenganmu. Heeh. Njaluk tulung ciblek kon goleke wong pinter. Tapi mau dikei ramalan. Montro. Montro. Coba Lah, iya. montro. Ramalan to montro. Nah, ini Mas Dalijo tak kandhani yo. Aku gak kok nglarang panjenengan seneng karo Dirungokne. Pancen tresno kuwi kudu mangkat saka ati. Aja nganggo bangsa sing kaya ngono kuwi. Nyatane mbok tamakku gak anu to, gak mandi to. Lha malah sampean sing keder kok. Malah kena kene. Mulai saiki wong iki pasrah karo Gusti wae. Jodoh pasti iki wis ginale saka Gusti Allah. Ora sing nganggo neko-neko. Mau yen jodohmu wis teko lak ya teko to. Lho dicepaki bibus meno kae. Milau siji. Rumasamu. Oh, nek ngono ya ngono Cuk ya. Tersangkane tanggung jawab piye iki? Piye iki? Ini kowe tak jejeki. Wah, iki barang bukti nenek iki. Iki duit sing marah-marah ya Dadi iki. apa? Apa? Sinden. Ora. Wong karo mike wis gedhe mike ngono kok. Sinden sing ayu kaya Mbak Erawati kae. Lah iki mau jajal kaya Mbak Erawati ibu iki ngrasani. Erawati. Sindene nggo termos to. Apa? Aku Sampeyan darane termos kali ibu. Tremos. Makasih, Mas. masa dibei. Apa dhewe cong Dalam Mas panas? Dalijo. Aku ya iki kanggo pengeling-eling ternyata aku dikibulin sama Tapi kan Ciblek. aku dia yang UI menolong.
Aku dikibuli karo Ciblek, Dek Ratih. Iya, Mas. Nek pancen niat dadi bojoku. Kuwi kabeh kuwi purbane sing kuwasa, purbane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga engko enggalo sliramu dadi jodohku, ya. Seliraimu. Kowe malah gelenian dhewe. Dik, Nggih, Mas. Dik Eni, Dalem, Kang Mas. Dik Eni Bolero. Eni Alvero. Salah. Salah bagi ketemu Eni Alvero. Eni Alvero. Alvero. Ngerti iki lho. Ngono, aku njaluk ngapura. Nggih. Nek pancen sliramu kuwi dudu jodohku, jodohku pancen Ratih. Lho. Ora, sing jelas jodohnya ya. Wis kono, yo. Ya wis saiki ngene Mas Galijo. Iki malah bumerang senjata. Padha leng nggono, ya toh leng nggono. Awake iki pasrah wae yen to besok iki sampean jodone karo Mbak Ratih apa Mbak Eni iku tetep bakal Apa ditemokke karo Ciblek? Gusti. Iya. Lah, Ciblek wae. Wong urung didaftar kok wis mara dhewe. Mbok kapiran. Lomo. Nggih, wis aku insaf saiki kabeh kuwi kudu nganggo cara dalan sing becik. Iya, Mas. Aja Tresno kuwi ora kena dipeksa. aja dipaksa masa nganggo kodal kan. Ayo sing marahi yo sliramu kuwi. Ah sing marah ya kowe. Masih diwarai begendeng. Iya. Nggih, monggo saiki tetembangan sing penak, sing apik. Karena tetembangan Jen. Tembangan bareng-bareng ya, Mas. Bareng-bareng. monggo. Ayo yo. Ah. Mas Adi Bayi, ayo saniki lerem sawetara.
anak kadang mitra prayogane samya mawas diri watak ingkang Cubriya lancan ndolo Budek kok. prayogane den pungkasi patra Dadya awira ato mutya tentrem Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetep manunggalo kalian TVRI Ngayogyakarta Hadiningrat, makarya sesarengan kalian Hanafi Rais Center. Matur nuwun, rahayu ingkang sami pinanggih.